pujak lawan puji mari Gusti ingkang maha suci kang mawelas kelawan asin nuhun yang maha agung mugi yang salah pitulung mugi ang sarahayu mugi ya ang salah selamat saking kula separakan jangan para seniman lan seniwati mugi ya ang salah keselamatan mugi ya ang salah paruokan. Yung restu kang pangestu yung napuja kang senyata mugian ang salarahayo mugia ang salah kawilujengan saking kula separakan capara seniman lana seniwati sandiwara wiramandala kang dipingpin langsung dumateng Raden Juleng alamate saking desa Bulang Kecamatan Jatibarang Kabupaten Indramayu Provinsi sedaya saminyakseni sedaya saminingali lelampahan cariosan ing waktos puniki nyuwun agunge pangapunten nyuwun jembarnya pangapura sekate kelepatan makasawon Seniwati manunggaling budaya seni seni minangka warisan sing para wali warisan sing nenek moyang seni kang dibakal ilang seni kang dibakal sirena warisan luhur sedaya sing wajib hati-hati sing wajib dipuji-puji jangan restu kang pangestu nyuwun puja kang senyata mugi ang rahayu mugi ang sangal kawilujengan mugi ang salah barokah asal barokah. Gumelar ning alam lahir yen wong urip kudu pikir ning segala lelampahan ning segala tindak laku sing telitian ngati sing ngawas tindak laku ning segolewang godhonge pari kudalah dapati burung nasib orang siapa yang tahu sesepurungkan sedaya saminyak seni salam hormat dumateng Bapak Panitia Ibu Panitia sedaya saminyak seni
sedaya sami ningali sedaya sami mirengaken rekanan tengah saoyonat mal bebarengan. Wilujeng kepanggih mali dumateng sesepurung kang sedaya. Salam hormat dumateng Bapak Panitia, Ibu Panitia. Wilujeng kepanggih mali. Eman-eman wong seduluran, eman-eman anak-anak ora tega. Masalah wase sesepurung kang ora tega saumure senajan pegot kluning gajah ora kalah pegontong seduluran lamat-lamat gawang-gawang kepirang sing ketebian lamat-lamat gawang-gawang kesilir nangangin tuhono. Suara lamat kepirang sing ketebian keselunangin gongon alan-alan suarane kepirang sing ketebian lamat ngawang-ngawang aya denok buta denok seminyak sening Paktun kang ditembangi Bapak Panitia Ibu Panitia. Salam hormat lujeng kepanggih malih Punda denong dek ding wilujeng kepanggih malih emane wong seduluran aya denong punda denong emane wong seduluran serenakir sekitakir godong plasa esok mikir sore mikir sing dipikir kaya-kaya ora duwe romasa kaya-kaya ora romasa. Kalong cilik sabak gedang sumedot rasa ngati sumedot rasa ngati pangeran keno ganesik karinyawang mandana pakang lakoni aduh para kiai ndelengaken kaya dene Kakang Demang Sastranaya biasane bakal ninggalaken kademangan ya
seceriah bunga. Wewengkon Gayam Sari. Coba. Sedaya samyang kumpul, samyang berbanyak, setinggi benaturan tangan, samyang sing. Kakang Demang Sastra. Biasane sampean ora ilok lawan Pranti ceria, barang sekin raine muram durja. Ketemu hubungan masih ado kan. Aja sampai mendonaken kesemangatan kabeh para piagam. Lamun sampean lagi belenak awak, ya lirin atau balik manik kang. Jemprik demi semelang ditinggal, kari semelang ditinggal lungan, ditinggal lungan. Bener kudu kaya koron. Saujare rencam gula. Ya jareng bahasane keciwit kulit kegawan daging ki Demang. Sude blenake sampean ya uga blenake kula-kulaan kabeh. Bener ngono. Yen sampean lagi duweni masalah, ya tentunya kula kabeh ya melu beresi masalah mau. Kunti pemain goreng kepala disangka, kongoro dinyana-nyana, sulaya maning janjine, sulaya maning sumpah. Sebab sing dadi pimpinan ya iku bisa ngepek ning segalane. Yen sing dadi pimpinane blenak bae ya tentune bawahan uga melu keduman blenake Kang. Ya bukan kah? Hari jare kula mah terang-terangan bae ki Demang. Aja sampai kula gawe blenak pikir. Balongan jago gawe dugaan, pikiran gawe dugaan, gawe dugaan ning ati. Coba sekian bareng-bareng rembugan. Ya kula pengen weruh omongane sampean ki Demang. Aja nganti dawa-dawa ulah kaya kene. Ngonon ya. Nggih. Duh, para ki ageng kabeh Nggih mangga kang. sedurunge Demang Sastra jaluk maaf ya. Kaya denong bunda denong, minang kena sikit tembangi, kang lebih gaul bunda lebih gaul, sampun. Mbok menawa pada waktu-waktu kiyen saat sedina loro kiyen tingkah laku utawa sepak terjange Demang Sastra iki gawe kesinggung ning sampean-sampean kabeh para ageng ya jaluk maaf Bisa ngomong mengkonon sampean priben kakang Demang. Padahal Ngeseng nama tua tanggung pribasan yang jaluk kapan dituruti bangsa wurung. rakyat sing anak ing Kademangan Gayam Sari ya beli kurang. Persawahannya bagus, kebunannya ya bagus. Apa sih mantap dari pikirannya sampean kang? Baka perkara mono memang bener
sesuai karo kenyataan atas dasar tapak jasa karya kang nyatane sampean-sampean kabeh para Ki Ageng sehingga masyarakat Gayam Sari sakit subur kabeh. Layung seni pedang esuk katon bae seklepate masuk longo Wong cuman maukah apa sing diucapakan ning Ageng Kenda apa aja sampean Kakang Demang sastraku lagi sakit tah lagi blenak awak tah kedelenge je kayane je murem temen je kunku salah dudu asline Kakang Demang sastra sehat walafiat alhamdulillah Syukur. kudung nih masih ngapain dipikir-pikir kayak gagas ayo deno kuda deno kayak gede kayak gagas mana ngepikir Toli mau Ageng Diman ngomong sampean kuje pengen rempugan nang apa bening balik Kademangan anane ning pintu gerbang lebakin sing perlu dibahas sing perlu diutarakan karo sampean-sampean kabeh para ageng ya sebenarnya Kakang Demang Sastra Dewek banget rasa bingung sing durung ketemu ning tungtung rai Jungjung nang pemikul ada jadi sampean siji minangkane sakagurun apa sebabnya Kakang ngomong bingung sing durung ketemu ning tungtung kin mengkenen perkarane mah perkara sepele perkara undangan sing wong agung kaya dene Gusti Tumenggung Baurekso sing Kendal Astagfirullahaladzim. Kakang Dem. diciri kegawang janji datang di kamingkan mana mene wis waktune tulis waris bajadi Punten Kakang Demang. iya Ya pokat kawis wat sepatu telan sewajare sing arane bawahan iku ditimbali ning atasan. Oh jare sampean kan kula kelawan sampean ditimbali ning Tumenggung Baurekso. Oh Ya tolioro sepisan pindo. Kayak Kakang Demang ya wis tayo wis lumrah. Bahwasane 3 wulan sepisan, sewulan sepisan, kadang diangkir ning Kakang Tumenggung Baurekso. bong kenen rai iya. saat kian sewise Kakang Demang Baurekso nerima salah swijining undangan ana paribasane ana seneng kurang bunga senenge mending-mendingane undangan mau setekane ning pendopo katemenggungan Kakang uga sampean-sampean kabeh ki ditanjakaken gajiye pasti seneng kurang bungae kaweruana ning Kademangan Gayam Sari ki senajan masyarakate subur sarwati nandur sugih sarwati nuku pada saat sekian ki masyarakat ki sampean-sampean mungut utawa mupuk pajak ki oli beli coba Ketemu penyakit Ya dadi perkara pajak ngono kan.
Prengat prengut giliam-giliam pasange mah pikiran pajak. Pikiran pajak Rayi. Mending-mendingane kakange anak duwe kanggo nyocokane kanggo nombokane saking ki kakang ki batin ilang paribasane nggo tuku SPG langka boro-boro nggo nomboke pajak istilahnya. Ya punten kini Kang dalal semene Kang. Lamun to menghadap karo tumenggung bau reksa membahasnya tentang pajak ya sampean terbuka baik bahwa ning gayam sari jagatnya lagi lebar tandur. Lamun toh hulan-hulan sakian dijaluki pajak ya mangga mawon karyanya mah ngerti oga mah terang-terangan lah. Jare sampean kaya konon bakal jare wong dhuwur mah jare wong pusat mah beli kaya konon kin ki waya dis jatuh tempo bulan 6 ki waya pengumpulan pajak bakal jare jatuh tempo ya kudu ana pajak nih harus konon Pak. harus barang anu kakangnya beli kerasa mangan berarti kakangnya jelas ketempuan gini Rayi. Ya nombok sampean sing dari Demak. Ya justru arep adolapan nombokane ku Toli wis adate ki Demang. Ya jare kula mah adol lumah ta adol karang. aduh lumah manu kata rumah ning tanah PU bae kok didol pisan sira. Ya sampeane toli ngadep ning Demang. Bau reksa kok si wedi-wedi bahas masalah pajak. Ku jare Kang Kendaku kudu blak-blakan terang-terangan. Yen anane mengkonon mangsa toli kan ganing narepan mateni arepan buwi aja watir anak kula-kulaan kabeh ning gurine sampean. Iya wis Usul hari pengkok pinggir pejaratan kapriben kan wis kanggo kuwun bae Kang hasil sing kono Kang aja ganti masalah sebab krunya wong cilik diteken sepiran nekene ya arilah kamalaka Kang konon ya iya jadi bengkok sing ning tengah-tengah kuburan Kang pinggir pejaratan Kang iya dilanjakaken bae dilanjakaken bae kanggo nyocoki pajak bagus mah bagus sampean Kang ya wis bokat wis kudune iya wis sampean nene awas aja pada protes aja pada pairi ora nyambut bengkok ki yo ora Kang konon demi kebagusan kebaikannya rakyat Kang ya, sampean kan mau nomboki ya ya pemaning kula sing ora duwe sawah ya oh dari priben gini jare sampean dadi sekiyen mah sing maune padane kakang Demang Sastra raine kayane murung kayane pusing kah sekiyen mah kakangnya setitik oli pencerahan oh mulane Kang wong urip pajakaken nahan masalah ya ndak zaman kiyen gampang bae ngono Kang nafsu beli metu cangkeme menyon iya nek diseret enak blenak kandak karo batur sedulur Kang oh Ya wis ya gampang. dalal sembono Kang bener matur kesuwun atas saran atas pekelingnya sampean kabeh sing wis ngupai pekeling ning kakang Demang Sastra iya Kakang Demang sawise mengkonon ayo aja kesuwen anak ning setengahing perjalanan lanjut mang ketemu ngguman beli Kang iya mangkat ya merana Kang anak-anak dalane iya merana ya wis ayo kabeh Demang ya iring tandang rayangnya kakang Demang Sastra ngadep ning ketemenggungan Kendal maka rayi tekan dulu mangga Sumpah lembiane ketinggal sing ketebingan ketinggal mangan ketinggal sing ketebingan sedangnya minyak seni sedaya mah sedangnya semingali sedaya mah Bapak panitia suruh ibu panitia di ngalan-ngalan kelewatan bagian alongot sing penting asal kelakon
duit 925 dewek ajalok digawe lamun digawe lamun dibeli wadah toya seumur kula walasi kang nabegal bunda nabegal seumur mah kula walasi seumur mah sesepurung karang papa panitia sindi kebangi kepepetik sababana wong siji mah wong siji gadegan bulan wong siji mah pinangkane dadi panutan wong siji minangka dadi panutan Dudu kaya konon sampeyan Kang. Kaya biasane sampeyan kaburu-buru. Kayane sampeyan ki ora berarti-berartine sampeyan ki Kang. Anti kairing para demang kabeh. Ana apa sih Kang sampeyan buru-buru? sumur digantung telagane ngawa-ngawa ugane sing karenya Ya terus ya gawe bingung. Mending terang-terangan amber para tembang iki jelas apa sing diarah kening pikirane sampeyan. petik pati belanak monggo kelurahan beciki ke hati-hati masih enak muda wong seduluran bapak panitia sareng ibu panitia minangka sing ditembangi sampun suka Ci, hari sampeyan bilang apa? Di hari mana makang ya mentok kuno Kang. Ampek makanya bocah nom kita ki. Iya, digawa melaku sampai sesak ampekan. Bisa. Ya mulane gajah kaya wong enom sampeyan bukan. Jak priben bukan. Kabeh para yageng, Nggih, jangkung, nggih kula. kalau cilik sabah gedang sumedot rasa ngati sumedot rasa ngati bener. Sing aran tugas, Nggih, beli etang jagat panas, beli etang jagat lagi udan, nggih. bakal wis tugas ya kudu dijalani. Ci, hari sampeyan. Ya wis risiko, nek mono nih jangkung. Buru-buru dek mah kita.